Ora abot ora kuat lah. Kondisi cerita. Fokus karo kerjaan masing-masing, kang ngendang-ngendang. Kang nyuling-nyuling. Kang sinang kene bagiane MC. Oh, ini nduk sayang. Mandan maju sedikit. Iya, Kakak. Sayangku. Nah. Gendong yangku. Baline gendong. Ngesuk ana sing anyar maring ti. Bukan kecet. Ana sing anyar maring ngesuk ora. Angkat. Angger sing ana sing anyar. Ah, mesti lawas-lawas geseri. Je. Nyong lawas yo geser. Mriki pinarak mriki, Bu. Am penting mriki, Bu. Nganu ngenteni, Nduk. Oh, ngenten. Dereng na baik kok. Kayak gitu. Modus banget lah. Modus lah. Cep-cep-cep ya. Kita tolong ya. Aduh. Kelato-kelato nih gue. Bukan pernah. Oh, si waras. Kelato-kelato nih sekiliki gue. Iya, rajan. Jan. Yang seburu-buru meru alisan lebih terbelah dan cium tangannya gini. Orang, weh. Kayaknya orang tak kumbang. Ada orang meru ya. Ya mengko anggar ratus iki banyak mangan. Betul mengko. Eh, pipis nang kono. Eh, mana pipis? Ya, ajak Kang Buri yo. Bukan teles. Ayo nduk, aduh pepet. Aduh. Arep tabrak. Ya Allah, monggo ditawarkan nduk, mau lagu dangdut apa? Kinten-kinten lagune apa meleh niki? Kang Mas, Kang Mas. Tembok. Mamas. Mamas. Ngene iki senenge karo sing gendungan. Mboten. Ora apa-apa. Nggih pancen. Mai lagu apa sing dangdute bos, Bu? Ada yang mau duetin monggo? Wah, cocok. Ora ana tak duetin dhewek ya. Ora iso dadi siji. Ya syukur. Ja. Monggo, mau ikan dalam kolam dulu boleh. Heeh. Monggo ora iso dadi siji nek habis ini. Oke, monggo. Kene sayang ora apa-apa kok ora usah. Tenang bae kene. Ora usah mikir-mikir sih nang buri-buri kono. Anggap bae kene kono pager. Kotor sayang. Ora apa-apa wong golek duit kotor, keringet kotor mambu asem. Kotor sayang. Mau amplope engko kabeh nduk, nduk amplope. Amplope tok. Nyu Arista. Ayo. Oh,
Yeah.